Kaya suarane rujud di rakwan teka. Aku wis lawas ngenteni tatkala sliramu tekuli tinggal mlayor. Tekuli tinggal lor mlayu ngidul, tekuli tinggal ngidul mlayu ngalor. Kaya-kaya niki ning kene jagate. Sira sapai sun, aku lagi enang jumeneng araning panggonan. Tatkala aku lagi umpetaning sejroning alas pringgan dina cala, layan aku wis nyolong Dewi Sinta. Tatokon ning salah satu jering tempat langka singru. Rahwana. Kaya-kaya nesliramu wis langka kapok-kapoknya. Aku utusan saking Batara Rama panggugat sira. Pantek gawa maring kahyangan. Pantek jaluk tanggung jawabe. Satria. Ngundang apa sliramu? Sliramu wis wani. Wis siap. Layan ladep ari karaku. Tatkala sliramu wis kandel kulite, wis kebek ilmune. Senajan sliramu sakti mandel guna, pantek lawan mangsa urung satria. Jumawa sliramu ya. Sombong sliramu. Rahwana. Aja suwi-suwi ning kene. Nyekel sabuk milang tatu pemadu seliramu. Ayo jajalana beberana kulit seliramu. Maju karo aku. Maju. What? Udah. Ternyata seliramu kuat irahwan. Seliramu aja sumber-sumber kemanikan satria. Ilmu nesira durung kalah karo kita. Kerempiang-kerempiang sing ketebian aduh parane. Ujudi satu itu bakane satria sing gagah berdang. Rahwana menesira kuleti sira. Udun sliramu, aku harap ngelawan sliramu, aja melayu Rahwana. Aku harap bakal melayu satria, sliramu judi, ning during jaran sing bisa mabur. Ayo, aku pan melayani sliramu, aja kesuwen sliramu. Ayo, maju sira. Awas. Sliramu kuat. Obat. Iya. As. Aji sabar sabar batu. Sabar maju sliramu. Patah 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 kerawan sliramu. Potter sliramu. Ampun. Ayo rayu sang gelis.
Demikian cerita. Segelintir singkat cerita.